Panjenengan kula aturi duit kalian Mbak Titin nggih. Yeah. Nyuwun sewu sekedhap nggih Mas kula. Monggo. Matur wonten rencang-rencang sedaya. Saged kemawon. Sugeng dalu kagem Ibu Lurah saha Pak Kadus. Ugi rencang-rencang sedaya saking Pan Bayu Sakti sing sameneika rawuh mirsani Mas Eko. Oh, Bayu okay. Sakti Radio nggih. Oh nggih. Nerek tepang kula Mas Ponco Bayu Aji saking Condro Laras. Banyumas. Matur nuwun sanget pambiyantunipun. Kelarasan iki kula dalem aku buka wonten Karangmangu. Oh, dalemipun nyuwun sewu tasih sekolah metrek. Nggih. Oh, alhamdulillah nggih. Ngaten nggih, Pak nggih, nyuwun sewu. Ampun kulino ngastor inggit nggih. Nggih, saged dikit. Oh, nggih. Gayanipun Mataraman napa Solo napa Banyumas? Banyumas, Pak. Oh Banyumasan nggih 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 sae niku nggih Pak. Kalajengaken malih saged nggih? Saged monggo. Aja diplar. Menapa badhe kepareng bawa rumiyin pelok? Mboten langsung. Oh langsung. Monggo Mbak Titin. Kagem Mas Surapan menawi mon nggih minggah sumangga. Monggo Pak. Monggo pitepangan rumiyin menika asmanipun Mbak Titin. Oh, yuswanipun tigang dosa setunggal Mbok Bu. Lebih aneh ya sinten. Dan? Turah aneh ya sinten. Nggih putune. Diktu. Pun sepuh ning ketinggal mencorong kados. Kenyo. Dipun bawani Mbak Titin. Monggo Mbak Titin. Bawane napa Mas Petruk? Napa ngangge bawa pamintaku napa yen ing tawang ana lintang? Kangge ngaso niki para wira pradangga sawegi ya ngrahabi pasugatan. Sinom nggih. Monggo kemawon. Monggo. Pak Warsiman itu ketinggal saya sangat lajeng wah dari pun ketinggal. Kemeringet yang bek niku itu. Rutin gih kemeringet yang bek. Ngenarip sing ngene nar Terima kasih.
Ojo diplero imangke dawipun cucak rawa. Monggo. Ya. Manut prit
Eha. Ya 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 ya. Manu emprit meruh barang sempit gerit-gerit. Mangga ku dapat, hey. Ya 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 ya. Ya ya ya. Zaman itu. Kulenggeng matur nembah nuwun kanthi sanget Mas Poncong nggih. Oke sukses nggih Mas Eko. Amin ya robbal alamin. Kepiye Kang Gareng kenteman nyong dong sing nembang nyong ana pamundutan mau camping gunung kok. Pono pamundutan camping gunung. Iya kan aring Bapak panitia Pak Mulyono dong. Uga ge pamundutan jan banjir layang reng banjir layang kang bawur ya tak wacane siji bakal siji sing padha atensi neng kene permintaan lagu datangnya dari Bapak Darsito dan Bapak Siwan dari Desa Mbrani Kecamatan Sampang Kabupaten Cilacap penggemar setia minta lagu Gunung Sari Kali Bagoran Iwak Payet lagu ini katur Mbak Kenti Mbak Wati dan Mbak Linda oh mboten kesam mboten mboten enten Wati kali Linda mboten niki saking Pak Darjito niki oke niki enten pamundutan lagu saking Pak Wito Gelang Kalung Pak Hamid niki Sri Uning saking groya niku kembang rawe bonggi ya ora ketang dewaca lagune si ya ndeleng karo wektu ya rek ndeleng wektu Kang Bawor iya dari Pak Dar Sawin Pesawan minta lagu ke Taman Asmoro yang dinyanyikan oleh Mbak Genduk thank you bonggi ugi dari Pak Tirno minta lagu Gelang Galung harap dinyanyikan oleh Mbak Wiwin ugi niki enten mali penggemar Pak Joko Gua Petruk Pak Siwan Brani Gelang Alit Ibu Wiwin yang nyanyi ugi rame temen ya Mbak Wiwin cara lurah bitingnya oleh akeh ugi Mbah Karto Adiraja Gelang Kalung sing nyekar Mbak Wiwin ugi kembang rawe
cara toblosan wis genah menang gitu. Ugi enten pamundutan kagem penggemar Mas Gentet minta lagu Mawar Bodas Sri Uning mlebes ditembangaken harus ya mengko anggaran wektune ana maning datangnya dari Pak Kades Kembang Gelepang dipun aturaken nggih caping gunung green nggih nggih mangga Mbak Wiwin kalian likturiman goyang warga masyarakat Tegal Karang Mangu ini numpun ngonggor mpun bok Mas Turiman gerasalin nggih nggih gimbok jujur mawon nggih lah mboten usah kilung-kilung nggih mboten tau kelong-kelong kula nggih mangga kali Mbak Wiwin mangga dipun gencreng wingi ora mangkat ditakok kena giliran mangkat kaya ngacuh temen ujar kulit Turiman acuh ning butuh nggih niki ayo Mbak Wiwin Sunar seneng banget Sunar ora tau-tau ora ngantuk kok iki ya Nar biasanya Mas Sunar ning ngerisi aja wis deklak-dekluke ketone mendelo bae cocok kon cocok iya Nggih, ngaturaken wilujeng dalu. Kaya dene manten Karang Wuni ya, Nar. Dateng sedaya penggemar khususon wonten ing wilayah Kroya umumipun wonten ing desa apa kene? Karang Mangu Kroya. Lan nggih Karang Mangu Kroya. Nggih. Lan penggemar saking belah kilen saking Cilacap. Saking Cilacap ugi rawuh. Terus Selarang etan dugiteng Adiraja, Adipala, Penggalang, Pekadus. Wau malah Pak Manten rawuh. Saking nggih. Kalian Rama Sastra ugi rawuh. Nggih rawuh, alhamdulillah terang. Saking Danastri mboten kesupen niki Pak Kare menika Pak Tejo. Niki saking Danastri Pak Tejo. Niki Pak Amit. Amit sedaya kemawon nggih. Mas Boeing. Mas Boeing. Pak Tarian. Ora keton Pak Tarian. Niki bos TKW. Wah, tapi niki sindene ajeng mangkat teng niki nggih. Luar negeri nggih niki pun wonten nipune. Nyong ganu nembung malah win. Nembung. Nyong tak melu Kang. Aja kowe ya. Kowe nang kono malah cekek-cekek kowe kae gule ngomong. Dene aku pengen digawa jane. Arep ngrongsok. Iya, arep ngrongsok. Niki anu caping gunung niki anu pamundutan saking panitia gajate tiang sedukuh niki. Oh, nggih. Caping gunung dipun jenggleng niki nggih. Dipun jenggleng mangga sing bokak sinten dingae sing kober mawon. Niki pupung penggemare rawuh kabeh saking Gua Petruk saking Gombong saking Pundi mawon itu blek-blek. Sing bokak sapa, Win? Lah wis ngono. Wes sing lanang malah greko sing bokak nyong malah bombong. Bombong. Jan ora repot calone kaya kowe lho maksude. Bareng iki. Niku nggih jenengane ngati-ati lanang wedok niku sami mawon. Mboten wong kula iki kadang-kadang cok bokak dhewek cok dibukakaken ya niku. Nggih. Saben. Nen. Saben. Oh saben ujar kuwi anu takon ya. Nama karto kejen lenggain dekis kok remaksis penyanyinya ayu suaranya nyempling nih jen kepenak ya ngetani banget sampean suaranya ngetan ngetan bundi sih saking solo pun tersi ngetannya ujegnya mana nato niki gaya seragen niki seragen niki panggungnya super power iki ora kaya wingi nang kewetan krejek kowe. Barang dipakakan terus dijelogi. Dijelogi. Lur. Iki kok oleh anjlok seru banget. Anu biasa rosak. Oh, rosak. Geringe wong lumayan nek sing tenagane ya rosak mangan, ya rosak. Nun. Pun diparingi pinggir. Oh, tong batang piring.
Pring cagak radio tambah jengking tambah jero. Is. Lah iki mangkene iki kaya pacul tiborane dikaplok-kaplok. Terus jengking mawon iki. Kulane seneng kaya niku dicagak kali radio kok. Nek, pring cagak radio nek. Radio Bayu Sakti mangkene iki. Bayu Sakti nggih. Diwarai kinyung nang wong tuwa ya tok. Enggo. Wah. Orang sini sinden kok karakternya beda-beda, aksinya ya beda-beda. Ana sing goli joget karo kaya-kaya ya ana. Ana sing bawa karo buka kiwiron kaya ya ana. Ana sing karo karo ngeliriki wong nonton penggemar kaya. Aku ya ana wong semuanya kena. Ngeliriki pasti ada kepengen. Ekspresi. Oh. Kita sing lirik mawon. Lirik mawon. Apa ana sing karo kukur-kukur ya, Lik? Ana sebenarnya sing tembang wae kembang. Mungkin sedawane Semarang metu rasane kemrujek mbok. Dereng medal pun kemrujek. Bibitane pada jeblesan. Meton. Nah, meton. Meton ngendi jajal? Meton ngendi kene, Mas? Meton kula napa wetan? Ora usah dadi joki gamelan melu ngene bae.
Salaman kalau siapa? Mari, Mbok. Mari. Rebukan ngesek sunar, Mas. Wetan tak burungna pokoknya. Ya wis ora apa-apa ngesuk job-joki tak burungna kabeh nyung arep melu ngene terus. Asal bibin melu terus iki. Tapi sanget teng gombok. Natyan madon. Betul. Oh, panas sudah. Oh, panas ya. Iya, anu wis ora kanti ki tapi ki. Barang mencolot ora kanti ya. Sing mencolot niki, Mas. Panas gue Mas tarik. Iya. Panas. Udan. Wong ayu cipta rasa. Kok ceritane di cipta rasa? Wong ketoprak sajane nyong karo kowe ki wong kene jembandek kowe. Oh, carane kon badhek apa aku bisa ya? Ya, belajar. Wong ayu cipta rasa. Gak timbalan kan, Mas, kapan coba? Kok di nyelarak kakane bener Wiron. Nyelarak. Ya timbalan dalem kan, Mas, kapan coba? Gak jadi sebrak lagi ya. Lah kepripun sih kurang kenceng. Ki mbok gembiline pada rogol kok. Mencolot. Iki koyo ngene. Aku bakal mitra nglawan seliramu. Wiwit wis entuk pirang dina. Aku ki nulat kelawan pasuryanmu ketok peteng surem. Tenane ki lagi mikir ke apa kowe? Kowe ki dikandha karo sapa? Aku mulai gak nyauri kepingis bingung, Mas. Hah? Apa kakak? Apa kakak aku tiba raya? Ini dedok bareng, dedok bareng. Ayo. Opo kakak? Kasimin seneng buat anak anak gue. Iki ngene perkarane. Mesine kurang ngerti yen pun kakak pinem binompo dawuh saka ngreseling ing sinuwun. Mergo rada suwe ora nyaket ana ngarepmu kene. Mulane pejeju brio kelawan pondakan. Sajagat kang gumelani Santoro. Yo amung siramu wong manis sing tak tresnani. Iya, heeh. Aku ora bakal selak lan kumbi karo kowe. Nanging iki ngene wong ayu. Kalamun pun kakang sak pajagung ning ngene, ora saling salogo dadi kewan lutung kaya-kaya pun kakang dirancam kabeh para kauling pasir luhur. Mulane aku tak malih dadi lutung ya wong ayu. Kaya uwaku kok. Kaya kasinang jawa. Uwas apa? Sino. Saiki seliramu wis dadi lutung. Nyung surte ngomong. Dadi, aku bahasane anggo oo ya. Ora bisa anggo ake dadi. Yen ngono. Nek ngomong muntul. Montol. Montol. Bungki cerah, kudu-kudu bandek sih ditutup kudu bandek. Nek ngomong gelak. Gelo. Nek ngomong kontal. Mencolo. Oh, men dajebule mencol. Lah. Mencol. Lah. Mik kok yo didilat ki rasane kaya apa? Jere mencol. Gigu kok sindene lho. Mik kok didilat. Ono siliramu sing breng iki lutung ya lutung. Heeh. Dadi ora bisa ngendika cara. Cara carang kene ora bisa. Nih kan mung bandek main, nek cara wetan. Ning nek cara Banyumas ku beda maning. Tanggaku iki kobaran. Sing lanang wong wetan asline, sing wedon wong kulon. Sing wedon prak-prakan. Ah, umeh sadimun kobaran. Walah aku lagi nyarap e. Umen to, ning tanggane sing asline wong Banyumas. Ayo tulungi. Mangkat e. Geger ya. Geger. Kalian niku sing wong asli wong wetan. Walah aku lagi nyarap e. Umen tong lho siliramu wis dadi lutung ta sarung. Siliramu ki rasa ngendika cara basa kene ya. Apa ki lutung? Dadi aku li ngundang lutung. Lutung. Yen ngono
lagi sumping kan kula robot tadi pantek iki. Ngelus-ngelus kuping bae malah. Nguk-nguk-nguk. Lutung. Lutung kepengin dar. Nguk-nguk. Ki dare Mas Rito napa niki lutunge Mas Rito? Kon milih. Nguk-nguk. Niki sing bolong tengah niki. Ketan iki ketan. Nguk-nguk. Lah niki wajib. Nguk-nguk. Segala yang gedang, oh, iya. Gedangan pirang-pirang, tabak-tabak. Ya, yuk golek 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 maring pasar di situ. Senengnya gedang apa tuh? Lutung, jaluk gedang apa? Susu, kapok, raja, cucu, ambon nangka, kapok, susu, putri nguling. Apa sih? Barangnya nguk-nguk kayak ngelongok apa nang sebelah anak gedang apa kana ya iki nguk-nguk lah nguk-nguk kan iki sebelah kene ayo dipiliki gedange nang kene ana ora nguk-nguk ana di pak gedange pak wonten mboten niku mboten ora tanggap si Win dadi ngomong lah gedang kue mulane nyong beli kayak mangono gedang susu kayak nguk-nguk lah emang kedhuwuran ning lirik cara kula nggih mereka wonten gedange. Gedang susu ora paham ya. Gedang susu ora paham. Gedange cendhek. Manten gendut, terus anak uter-utere, anak pedil-pedile sending. Wis, aja ngomong pentil. Lah kayak gedang-gedangan kayak iki sing kayak gedang raja uter kayak lho. Kayak gedang apa? Ana ireng-irenge sending kon pucuke. Hah? Gedang tuh gluk. Heeh, sing ana ireng-irenge gedang kluk. Nguk-nguk. Aja nguk-nguk bae lah. Lutuh. Nguk-nguk. Yen siliramu pancen apa ya mas, kebiwisinya orang bisa ngomong yang pancen kue tresno karo aku yang pancen kue tresno karo aku akan jalo ditukoke ali-ali aku jalo ditukoke ali-ali nguk-nguk aku kok nguk-nguk jendikmu kue kue nguk-nguk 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 ajit ya kenulah ada lelu kena kulit nyepuhan urung gue tak gede lah untung lah cendek manis ya men mantan nomber pelikat ngerti apa orang mantan pelikat donat gue alih-alih lah asal alih-alih ini pelikat lah mau nekis nganggut di go action kayaknya go ketik kayak men men tangga ngerti kabeh tuh gue lelih kayaknya dan ini horor panas dan langsung iya lah iya. Panas hujan hujan panas, panas aling-aling capek Senajan wadon. Wis, niku nggih mungkin nyerocos. Nyerocos kula malah teles mangke. Thank you.
kerasa kan? Tetap anu wis ngapal dadi belis. Mendem. Carane kleboni ndang nun sewu. Hancan aku mendem. Yuk, Lik. Oh, peni bule malah kasih gue. Awas aja mencurut. Nang apa gue jeneng muncuk-muncuk? Nang apa? Lara untuk. Mah. Nang apa? Ki ana duit 1 juta. Asal kok bisa ngomong. Tak hadiahi. Najan wadon. Urung jere. Takoni niku. Najan wadon. Ya ben lupa. Papa dicit maning. Kodak. Kamu maning. Pon bu, najan wadon sarta lanang monggo. Men warek badute. Najan wadon sarta lagune pun urut-urutan. Napa mawon? Caping gunung. Nggih. Lajeng kadhawaken kembang rawe, lajeng gelang kalung. Ha ampun, spesial kagem Mbak Wiwin. Segongan-segongan iramane lenggeran mawon. Ya.
kembang rawe yo. Kalau